Nyuwun tepuk tangan kagem Abah Kirun. Wah, jan. Ambak wis yuswa parantine semangate luar biasa kaya ngono. Jarine sapa? Lho, buktine nggih mboten keringetan, mboten menggeh-menggeh ngoten kok. Aku wae sing lungguh. Ora ngerti nek iki asam urat. Ya jenengan iki dagelan lari aja ditambakne, yen gerah apa-apa iki tambakne ngono. Wis ben. Penyakit kok dibenke. Aku wayahe mati dhewe. Wong kene iki dengenane lah ya kaya jenek usum nuwun sewu. Napa? Beleken. Nggih kanca kula nggih kenging kok. Lah iya. Beleken. Dek seminggu iki blobok iki wangel. Dilangi angel. Aku kok Mas Dirman. Oh, Pak Dirman PSHT. Umurnya 70. Nggih. Mas, kowe kalingan tombo lawas kae. Roh. Terus? Apa Mas ku beleken ngene? Uyuh. Roh kae. Nggih. Pada esuk iki. Anget-anget pesing-pesing biyen. Tak go nglenthek. Lah kok kurang? Lah terus? Bojoku tak gugah. Ndang to sak cingkire. Ngono kuwi sing mandi iki uyuhe dhewe kok malah wong liya dikatutke ora. Doktere dhewe kaya iso nambani. Nggih. Anu Pak Dokter niki, lah kok doktere pancaroba Pak Kirun. Oh, perubahan cuaca. Perubahan teko Nggih. musim kemarau rendeng. Nggih. Hati-hati. Nggih. Ki tak weni pupuh nek cara biyen. Pupuh. Saiki rohto, insto. Oh iya, tetes mata nih. Malah ditukok jumukne kok Jepang Hirohito terus delalah Hiromikano ya wis ora sinden. Wis sinden ya, Bah. No, Hiromikano sinden. kok ditetesne. Oh, nggih. Virus lho Pak Kirun. Tolong ditutup, aja nulari putune, anake. Terus? Virus ki. Nggih. Carane? Ditetesi, ku Selasa sampean rene nek kurang padang. Jam 7 sore wong iki jek nemen aku balik. Lah kok doktere ya wis walah Pak Kirun aku ya kenek dadi doktere matane ya lara dhewe. Ngadeg 750 matane. Alhamdulillah. Monggo Cak Kamit, Cak Komet. Iki pasangan iso salin nggih, nggih. Ning upami Cak Komet niku jenengan jak Bah, niku pas. Mergo nuwun sewu, lagak lagon suarane Le Mbanyol niku meh kaya Cak Bagio Suwargi. Aku wingi Heeh. ten Bojonegoro Lah, diundang ke Sbangpol Jatim nggih, sama Pak Wahono Bupati Bojonegoro. nggih. Iki tak siarne. Terus Sekian anak saya pelawak mulai Percil, Komet, Percil, Hengki, Nggih. Kuntet, Slentem, ya ta? nggih. TB, Yudo, Mondol, Joklitik, Joklutuk, Pelok, Slendro. Dari Padepokan Seni Kirun itu puluhan dagelan muda, maaf yang sinau neng Kirun. Produksi dari Patski. Sing 40% iso nerokne Bagio Komet iki. Muga-muga kowe gak ketularan seneng mendem. Saya tak takoni. Nggih, Tak takoni sih, lha pancen kaya Pak Bagio. pripun, Mas? Malam Senin. Engko kleru kaya ning Bojonegoro. Lha iki ben bener ngono lho. Malam Senin. Aku nang Sragen Nah, ya ngono kuwi. Mlaku-mlaku karo tuku duren, ana arek wedok lungguh ijen. bareng tak cedheki. Aku diduduk ganden. Nah. Alah pintere. Tang ting tung ting tang ting tung tang ting tung ting tang ting tung tang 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 krek. Selek gede dadi apa, Le? Oh kok kleru kowe kleru. Kowe arep ngumpani ya kleru.
Niki mboten tunggale Semang nika to. Lah iya, kowe iki ya kleru neh. Lah sing ndi Kowe to? ndagel apa piye ra sandalang? Oh, kok tapuk lambemu pisan kok. Lah aku ki penggemar Depot Seni Kiron mbiyen. Apa kemare terus ndi-ndi bahan mok nggo ngumpani liyane terus aku ora tanggapan ngono kuwi. Niku ngelmu jenengan yen dingge anak putu dadine ibadah. Pahala kagem panjenengan. Bis apa? Lho, jenengan Lho kok iso pahala lho. Ini Bis pahala apa piye? Padha udur aku ndagel dhewe lho. malam Selasa. Bos alon-alon. Aku ora nyanti-nyanti. Alon ngene iki. Bocah kok pinter men. Nah terus lagi malam Selasa. Aja kesusu. Nggih. Mulane karo Yogi Bagong ra lucu ya kuwi. Urung-urung kok semang. Ayo, kowe sing ngumpani. Malam Selasa Aku neng Solo mlaku-mlaku karo tuku klopo ana arek wedok rambute dawa bareng tak cedheki. bake maratua. Alah pintere. Bocah kok kaya ngene. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang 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 krek. Wis mirip aja nusul sik ya Le. Mboten. Kae wis ben. Oh, biasane dagelan blonge coba petiram ya. Aja ngono, Mak. Sik ora ngerti alamate kok. Halus. Malam Rebo. Ayo. Ya ngono. Malam Rebo Aku neng Solo mlaku-mlaku karo tuku sawo ana arek wedok klambine ijo bareng tak cedheki. aku dikroyok coro. Malah get-geti kancane iso kok malah di Alah pintere. Tang ting tung. Anu Mas Yoyo iki jane ya kaya Ngoten iki piyayine iso ora kaya apa-apa iso. kaya bagio belajar. Nggih, nggih. Bocah alah tang ting tung ting. Bener tanggapan pundi dados anu. Lah iya laris tenan masalah iki. Tang ting tung ting masalah kanca-kanca nek gambelian ndang gua encuk. lang Kowe iki ndang muni dhewe nek wis ditang ting tuh kene omongan pisan pinduk wis sing ping 3. Ala ting tung ting tang. Entang ting tung ting. Mayaya panjenengan ki wis laris tenan. Tenan. Dek ning slipi. Nggih. Alah tang ting tung ting tang ting sesunan. tang ting tang ting tang ting. Lah ngono ki der. Malam Kemis. Malam Kemis Aku neng Inggris wah adoh. Mlaku-mlaku karo tuku manggis ana arek wedok. ireng manis Nah iki bareng tak cedheki. kirek didis. Wah sik der lho sian. Ora nganggo kuwi ra. Kok pinter men putrane sapa iki? Putrane Pak Kolik. Ngono ki nek sing rawuhe Pak Bupati. Kolik wis mati arep nusul apa kowe? Putrane Pak Sing urip Hari. pae. Putrane Pak Hariwur ngono. Medeni. Dagelan ra situasi blas. Putrane Pak Hariwur. Besok nek gede dadi apa? Dadi maling. Mantri. Mantri. Mantri apa? Mantri suntik. Nyuntik sapa? Bojomu. Lah bojomu lara. Ya ngono apa piye? Wong sing lara beleki abahe kok malah bojone sing disuntik ora. Ben sehat kabeh kok ya. Malam jemuah. Cikno. Aku neng sawah Mlaku-mlaku karo tuku gabah ana arek wedok. areke mlumah Nah iki bareng tak cedheki. ngurep
Was-was ngono karepe. Mbok ya dibuka. Gak ben murep aman. Lah aman sing mau buka kleru Manuhara. Oh, malah medeni kok. Malam Sabtu Aku ra metu. kuwi kleru. Oh, keliru. Mau kok nyathetne ra dicathetne. Sing ora metu Minggu. Oh, sing ditakoni aku kok, Mas. Sampeyan nek ngeyel nek sampeyan ora metu Minggu ya ora masalah. Aku Setu ae ra metu. Kuwi nek malam Sabtu aku neng cepu. Nah. Engko nek malam Minggu lagi aku ra metu. Ngono. Aku metu. Gum. Malam Sabtu Aku neng cepu mlaku-mlaku karo tuku tebu. karo cawedok Guyang guyu bareng mok cedhaki. ibake maratuaku. Ya nyapa maratuamu ning cepu? Lah ya metu pancen omahe cepu. Lagi malam Minggu Aku ra metu. Mbok metu. Gak ora kudu metu. Mumpung prae Minggu metu ngono. Wis sore mau metu iki. mbok yo ngenteni. Bah, kon metu to, Bah? Heh? Kon metu kuwi lho. Metu piye kok urung metu ae dipecat dodok kok. Iki metu dhewe. Malam Minggu Aku ra metu mlaku-mlaku ning jero omahku. terus cawedok Guyang guyu bareng mok cedhaki. areke bisu. Berarti beda guane. Gitu. Beda to guane. Nggih. Nek biasane, lah nek sing iki ya apal. Sing napa? Abak jinggot wis kagungan putra. Tro. Dendengan. Pak Jenggot. tak bacok ndasmu lho engko. Ndek wingi dereng mari bacok neh. Apik lho iki. Apik. Nggih. Nek pomo kirun karo Bagio kawi tak dolarang. Heeh. Nek iki kowe cik murah iki. Magang lho. Mergo cik urung lulus kowe cik magang iki. Urung wong jasmu cik kegeden ngono lho. Karepe iki ya ben penampilan, tapi iki kuning. Heeh, ketoke ben penampilan. Lah, ning ketoke kowe ukurane Pak Agung Laksono biyen. Mok Pak. Pak Jenggot, aku nang Solo. Ini Wis ganti tema. wis kagungan putra tro larase. Tro. tro tro Tro. Tro. Sinden. tro Tro. Oh, tak apa? Wis iso apa ora? putra mau iso tro Tro. Tro. Sinden. Tro. Ayo. Tro. Kowe iki jane iso apa ora? jane nggih saged. Aja dhuwur-dhuwur. Tro. Tro Malah kamblesen kuwi. Tro. Monggo bareng sinden. Tro. tro Kowe iki iso apa ora? saged. Pak Jenggot. Pak Jenggot. Tinggal Malah angel iki ladenane. Karo Bagio malah angel iki. wis kagungan putra Kagungan putra putra. tro Cedak. putra Enek kabel luka ora, Mas? nggih napa? Tak setrum cangkemmu. Putrane pijer nangis wae amarga mung wedi karo jenggote cep menengo sesuk tukul dhewe apa jenggot Pijer nangis bae. wis Kagungan putra. tak potong sak yuta lho engko Wis kagungan putra. putrane
Wis metu jenggote. Pijer nangis wae. Umure pira? Anu, ya cek 15 tapi wis ngene. Pak Jenggot Wis kagungan putra. putrane Wijer nangis wae. amarga Mung wedi karo jenggote. cap menengo Sesuk cukur dhewe. tukul dhewe budhek kowe. Lah iki nak tukul terus cukur malih ngono. Tak golekne misih. Sik. Napa? Rungokno iki top-tope wong. Wah, iki. Nek sinden kae urung berbobot, nek iki berbobot tenan. Penyanyi kondang sak Jawa Timur. Lho. Hadir malam ini. Oh, piye to? Apa kuwi nek wong anu? Ya ta Sinden-sindene opo? apa kuwi? Ya iki ben metu. Nggih. Tol jae nak Jae catur Mantul jare banyak Oke baju kari siji. Tol jae nak Mantul jare banyak Doke baju Abang-abang Gendera londo Wetan titik ukuran mayen Klambi abang Wadah pupur golek duit. Kene nduk jedak mbah kene. Kene. Wilujeng dalu Pak Dalar. Nggih wilujeng dalu. Napa jenengan sing asmane Manohara? Kula mboten gadah mano. Kula namine Lucy Sapi. Kok iso sapi? Niki jenenge Lucy Limosin. Brahman. Brahman kurang gede. Hmm. Anak kula Ponorogo. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat, Bah. Nyuwun pangapunten, Bah. Ya. Kula mriki wau sakjane duwe perkara. Pekarane. Kalih munyuk niku lho. Wong tuwek ra melok apa-apa. Nadyan to anak polah bapa kepradah. Saiki ya urusana dhewe, aku mung butuh penyelesaiane. Padha kula nggih butuh penyelesaian. Nek Rene kowe iki ya butuh amplop barang ora penyelesaian. Pak. niki nyuwun pangapunten lho, Bah. Nyuwun pangapunten. Nyapa? Nyapa? Piye? Nyapa? Pertanggungjawabanmu ki piye? Lho, lah aku ya wis berbuat apa kok ya? Boh, Lho, ngerti. nyuwun Pak piye Sik. to? Mas Dalang, Dalem. kurang ajar. Kok- Dagelan. Seniman. Nggih. Seniman yang panggung iki dadi tata krama. Ngetengi Lucy. Lho. Lucy mbobot perkara kowe. Aduh. Tanggung jawab. Aduh piye ki? Aja macem-macem kowe. Lho. Tabuk lambemu. Menenge, Kula niki- metengi, Lho, metengi kowe. Lho. Bah, Mlebu kula ki mboten meteng. Ayo tengono. Lho. Piye lho jane? Lah ora metenge. Aku ya Terus dengar. kowe malah provokator malah ora. Nyuwun sewu, anake jenengan niki badhe ngendikane badhe tanggung jawab kalih kula jarene badhe ngrabi kula. Tak enteni sampe yahmene kula ngantos njlebut kok bake ora dirabi-rabi. Ngono ya kok ya omong. Ngene sik, aku tak ngomong. Ngeten lho asline. Bah. Lah iki Asline ngeten lho. saurunge tak urus. Nembang Odik. Kowe ben ayem atimu. Sak lagu Lah. mergo tinteni. Lah. Kok Siap. perkara iki berlanjut. Nggih, oke siap. Niki Arep nembang apa? petingane kalih Madangkara. Oh, Nggih. ya. Spesial ulang tahun Spesial Golkar ulang yang tahun Golkar. ke-61. Yang ke-61. Nah. Nggih. Menika Pak Bupati Rawuh. Bapak Bupati Nggih. selamat malam. Mereka dirawi para
pejabat wonten ing Jawa Timur. Oh nggih niki. Pak Ali Mufti Tokoh nggih Pak Ali tindak wonten Ponorogo, Mbak. Nggih. Oh nggih Bapak, selamat malam. Tadi malam sampun pinanggih semoga sehat selalu. Nggih. Menika ada ibunda saya Bu Atika Banowati dari Romo Widodo niki budayawan dari Kota Nganjuk beserta Ibu. Kertosono Rama Widodo. Bapak nggih, Bapak Wakil Bupati. Dalam Rama sapa? Romo Widodo. Radek lali suwi ra ditanggap. Tapi Bapak mau Wabu. aku wis Ya napa? diparingi tinggo ngopi. Matur nuwun Rama Widodo kali Bunda. Nggih. Makasih. Nggih. Teropku jek apik lho Pak sewonen no. Menawi Pak Lurah ngalih wau ngersakaken Bapak. bajing loncat. Oh, Nggih. siap. Jenengan napa monggo Nggih. derek. Engko ae bajing loncat engko. Nggih. Saiki Lucy ben ngetokne sing alus sik. Nggih. Wis karepmu nduk. Ini ciri khasnya karo Madangkara kae no. Nggih. Iya. Niki seniman handal sedaya. Endi cakno? Wah, cak. Nyapa? Wedaan diwedaki tambah mbulak. Oh iya. Bawa nggih, Mo. Nanggap Madangkara iki murah tur ya open-openane Gampang. Oh iso. Kelakne koroe ra wis madang. Ya nduk, ya nduk. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur linsem yen akeh mutan. Iki mau mari lungguh ndi to kok suwemut tok. Endi to, Mas? Ha iki Casmu kok kegedean kaya ondel-ondel. wis meneng kegedean pancen yen dadak. Nyuwun pangapunten Mas nggih. Lek Mas Cahyo niku lak piyayine putih. Nggih. Diwedaki mrenyen-mrenyen kok ketawis bagus. Leres. Abah niku lho sampun yuswa tapi kan piyayine putih. Nggih. Diwedaki mrenyen-mrenyen tambah saya enom. Lah niki lho. Jujur mawon. Lah nggih pripun? Tiange wireng. Ngangge Gawe kuning. jas kuwi tambah peteng dedet. Kula dhewe Ngenyek Lho niki lho kenyataan kok ngenyek ya napa? online. Online. Saiki skincare. Lah alah napa? Rong wulan kepungkur ki di skincare raine. Glowing, putih, Niki. terus kapok. Lah kenapa? Dilokne tanggane. Komet raine kaya kentol kena knalpot. Dadi sing putih raine tok terus. kula irengke malih. Waduh. Oh iya. Layak. Aku Malih dhewe kaya ya kula gumun weling. kok. Tapi sampean yo apik kok ya apa mau duwe Ya. bojo aku. Nyapa? Loh, aku kan rada resik sithik ngono, memperbaiki keturunan. Wah, ya ora padha karo nyediani tangga. Lah kok iso? Awake dhewe tanggapan laris. Lah engko aku mikir nomah piye? Nyapa? Bojoku wayu pangan wong no. Ora apa-apa to sing penting entuk hasil. Lah, setuju. Lho tamak anakmu. Piye, Pak? Yo, pripun to jenengan iki kok malah ngajani kaya ngono? Ora ngono sepurane. Kowe iki ya wis syukurana aja engko nek entuk iki komet ireng kowe putih. Terus dadiane anake yo napa? Paling ora digoleki Pak Kapolres. Lah kok ngoten? Engko penyeberangan zebra nggo cat ning aspal kae. Anake Loreng. jenenge lorek. Iya. Teko ndi mau? Lelampan. Lalampahan kangka buhori Numpang. Nah. Nano. Mana moci? Terasna tolo sepira Nggih. sepira. Ilang ngono. None. Terasna tolos semonten nggih.
nadyanengku bok asmara dawake mangga Gubuk gubuk asmara asmara nggih. ala Mbak Lucy dan juga Cakno ayo enggak cacos Padang Karamase tulisan warna abang tanda isih perawan jenenge gubuk asmara biyen gawe lomas tak do wadom tresno tanpa bantal tanpa rasa Mas gubuk kae kabar crita tak kabar nganti gagal rino sedatan jroning ati datan luntur mas saya marah jenenge gubuk asmara piye nek kae lho Mas tak pandang terasno lek neroke asik tanpa bantal tanpa krasa buat abad ke taman asmara gubuk kae lipat Mas gubuk kae kabar Mas tengah wagi nganti kaget enak iso gak ayo Sesat cak
Loh, Mas Noval sarjana seni kondang saindenge Nusantara. Joget polahe kaya lele digedhik. Sakit pintere sing ngendak. Kok biasane ya. Sik to. Engko sakmono ambane nyapa tekan kancane. Sik to, ilah aku kan manut sing ngendang lho, kae sakit pintere kae sing ngendang. Kowe iki lemu ngelokne Lucy lho. Lah Joget polahe kaya lele digedhik. Lah iki nggih melu-melu lho, Mbak. lele kok digedhik lho, urung mok gedhik matil ndasmu. Sik to, kae mbok obahne apa Mas Novel iso tanganmu. Jajal lho. Sesuai kendang. Jajal, Sesuai jajal. kendang napa mas saged lho, Pak. Ayo. Lho. Cadatan sajroning ati. Tanah lontor. Saya marang Korea. Ya, pinter. Piye ta? Kok men ngono? Pinter ta? Cobi, Pak, cobi, Pak. Ora. Masa mek ngono tok. Wong aku. Contone malu. Wong ora muni no. Mas Noval ki sembarang kendang. Iya, iya lah, Mbok, tapi- mung tangan kowe muni lho. Lho, aku kukur-kur. Wong kok goblok. Aku ki lho karo lungguhke Noval ki iso. Cobi, cobi, Pak. Cobi, Pak. Lho. Napa kok enek ngene e, Pak? Nguyu. Nggo tombo Kowe belek. jajal, sak komet. Ayo. Ayo. Gak iso kae. Met. Kowe iki 750 aja ngisi-ngisini koordinator. Piye ta yu? Sik tok sampean koyoke duwe anu ki. Piye ta duwe Dik? dendam deke. Nak sampean. Lho mosok ngene. Dimatne tenanan. Sikile. Bokonge. Oh enak. Lho ngene muni. Tuwek wonge. Nah. Tuwek iki lho. Pancene tuwek. Bener-bener. Iki tuwek wonge. Nggih nggih. Tapi kencing manis dhuwur goblok. Ngene lho. Cekelen, yo. Ngono, abah iso. Pancene karawitan Madang Gedhen niki Mas ngene lho Mas, aku kendang ngono kaya Mbak Lucy mau lho Mas, Mas No. Mas, mata sik Madang kok. Ora sopan. Ora sopan. Pripun? Ya paling ora ki kaya wong kae nyawer. Nah, Jer Basuki mau piye? Contone misale, contone gampang palang kekek Mas. Ndang tak. Palang kekek. Jaluk. Ora ngaring, Mas. Lemu nguwahi dhuwit ki ya sing sopan cara dhuwit. Kowe njaluk apa ngono. Yo, Apa kata-katane lho? Orek-orek. lah ora dhuwitmu pira? Dhuwitmu receh lho. Ora rungokne iki lho. Enak bae. Mas, nun sewu jaranan Mas. Pak tulung. Mas, Duweke siap nih. nyun sewu.
Orek. Pancene madang gedhen ya iso. Apa kaget aku. Lagi tilikne. Ngono en njaluk disemak lho. Sini duwe kekeliruan awakmu. Ya, Mbak? Duwe salah karo cah-cah iki. Pancene senengane sabotase nak karo aku. Aku nak ketok bagus nang ngono gak patek ikhlas. Pancene Bocah kae main deknane kaya ngono bareng piye saiki kowe kok nek ketok piye? ketok ganteng. Ketok, Mbak. Bagus. Ya cacah ki ya minder nek pancene kowe iki ketok kakus ki bocah-bocah ki Bagus. gak patek setuju. Kakus. Kurang sabae iki. Ayo, Nduk, terus nih, Nduk. Cedhaken sajroning ati dateng lontor lo mas saya parati lo mas aku kowe dadi karma marga lare ning gubong asmara. Tepuk tangan Lucy Brahman. Baleni perkara aku tak neng tengah. Nggih. Piye to, Nduk? Piye? Ngeten lho, Masalahe Mbak. apa iki? Nyuwun pangapunten. Niki pun gandeng kalih kula kelak suwi. Terus kula niki dijanjani apene rabi. Tapi sampai sakniki kula mboten dilamar-lamar. Nih. Aku wong tuwek. Nuwun sewu lho, Mas Dan. Monggo, Pak. Matur nuwun rambayari. Mulih dhisik. Oh lagi. Aku nang kene. Pret kampret. Komek kok kampret. Mat, Nggih. ki piye tanggung jawab? Iki ben kono sik. Nggih. Kok pinter tiba dagelan ra tiba dalang. Nek tiba dalang engko mlebu nang kesi. Niki Kowe piye tanggung jawabmu? Nduk, nggih, kula nggih tetep tanggung jawab, Pak. Terus? Ning jenengan nak ngertos piyambak. Bapak kula niku ora duda. Duda. Niku ngeyel, kula mboten nangsal rabi, nek piyambake bapak kula niku dereng rabi. Mongko bapak murung di bojo. Dereng. Umurmu wis tuwek. Tuwek, Bapakmu nek rung rabi kowe ra oleh rabi. rabi. Kon rene, tung tak tong. Kon rene bapakmu. Bapak! Bapak! Ojo kurang ajaran awakmu. Noh, kok niku lapo mrene-mrene iku? Bapak Nah. pundi to? Lah karo Pak yo pangkling padha irenge. Walah iki to. Anakku iki. Dalange salam sih. Wah, Oh nggih. nggih kula Kadir, Pak. Oh nggih, sugeng rawuh Mas Gudir nggih. Kadir. Oh Kadir nggih. Apa? Dalange budek ya. Ka Kadir. dir. Ngene lho mbir tambir. Kok malah salah. Kadir. Ya, awakmu ku budek apa panjen keceleo? Oh dikandani Kadir kok. Ya ya aja mlilik ya ampun. Lho gak ting tong. Tung. irung malah di- Salam sih karo Pak Bupati Madiun. Oh iya. Pak Mujono, Pak DPRD tingkat 1, Iya. Pak Abdul Muktiono. Oh iya. No, Ya sapa maneh? ya akeh. Lah ya Sing sapa rawuh. sebutin mari penonton sitok-sitok iki. Hak awakmu kira tamu Oh, kok iya, Jakarta sih. Ih, pertama ngomong apa aku? Sakarapmu nampa bayar kok tekon. Gak enak iki. Tekan kene dadekne ngenekan aku. Lah jare dadi apa? Ngenekan iki diblangkoni kaya kene aku. Ah pengen gak diplangkoni dadi ula. Dadi apa? Ula. Kula. Iki Pak Bupati sugeng dalu. Kula saking Jakarta dugi mriki ajeng ngramekaken
acaranipun Golkar. Nah, bener apa salah? Mbuh, Ditakoni kok Mbah Mbuh. takoni wong Nek ketuane lah awakmu. ya ketuane aku ae sampe rak wong ki lho. Ah, salamku kalau kangge Pak Bupati nggih. Terus apa maneh mau? Sakarepmu, dalang. Dalang maneh dalange wis lho. Lah kowe ra rung kenalan ki jenenge sapa? Ajis. Ades. Niki sing jenenge dalang Arif Lumer. Mau cari Kula Ajis. Kadir. Tepangatken kula Kadir. Nggih. Adatipun menawi wonten TV teng film niku lak kalih Pak Doyok to. Kali Pak Doyo. Lah Pak Doyok teng pundi men? Lah niki Pecah. Apa? Doyok pecah karo Kadir. Lah, Dodok pecah karo Komet ngono lho. Pecah. Padha dore. kula mboten pecah kali Doyo, pancen kula mboten grup. Oh, mboten grup. Nggih, grupe teng film tok. Oh, ngaten. Nggih, Mas Ajis. Nggih. Kok iso Masih masih tenggele mlocot. Lah, aku mau diceluk Tambir. Apa gak Mas mangkel? Cahyo Kuntadi. Mas Cahyo Kuntadi. Nah, alias Mas Yoyo, alias Mas Yoyo. bojone Bu Sukesi, Bojone Bu Sukesi. Nggih. Bapake jenenge sapa? Mas Sukron Suwondo. Mas Sukron Suwondo. Ibuke Kowe kok nyensus penduduk iki? Kok didite kok iki nggak mau yang perlu saya Ya. ucapkan selamat tadi Bapak Bupati, terus apa lagi? ketua DPD, Ya, buat Bapak Ketua DPD para anggota DPRD Provinsi Jawa Timur. dan anggota DPRD Provinsi Jawa Timur. Iki dibantu Pak Armuji teko DPP Pusat Ya. Slipi Jakarta. Ya, saya ucapkan terima Sekjen. Pak kasih. Sekjen. Saya mengucapkan terima kasih pada seluruh jajaran pemerintahan jajaran dari Golkar yang ada di sini, terutama Pak Bupati. Saya sudah bisa hadir di sini. Lah ngoten ade. Nggih le. Sorme jono ulane de. Endi? Ora. Apa? Iki paribasan. Sorme jono ulane de. Terus Yo gelo wis carane de. Ciri wanci wo digawa mati de. modar karepmu kok ciri wae. Iki aku rene arep urusan mbek anakku. Sik, Ana apa iku? iki arep rabi karo Lucy. Ya ta? Kok terus kowe ra oleh kowe njaluk dhisik. Sampean njaluk dhisik ya apa? Loh, piye to? Neng jinji anake sik. Sampean jenenge ra pengertian karo anak, ngono lho, Pak. Awakmu ki aja macem-macem. Ngene lho ya. Awakmu ki sik enom, ngerti gak? Awakmu golek sing enom sik iso. Bapak iki wis tuwek. Lah ya wis tuwek pe. Paling Arep monggo apa? Loh, tinggo apa bojo tinggo apa? Ya tinggo kelon-kelonan, Dek. Tinggo apa? Oh, kok kaya isih Sik, kuat-kuat to. Sing di pek pacar Komet ki Lucy. Mongko kaya ngono. Awakmu kok ngengkel. Maju alus, tandang ngono lus. Duh, Ngeyel iki wong. Calon maratuwa. wong tuwek. Jenengan nggih pengen rapi, Pak. Kok malah iki iki Madura iki. Pelaku cak Madura, Praben Madura, Radin kana. Madura cocok ya aku wis iki. Yo ngalang-alangi kon ya. Gak. Kene Dik, padha Madurane Dik. Hati-hati lulus, gelangmu nek ilang lulus. Rumangsamu copet aku. ngeten lho Pak kula niku pun gandeng suwe kalih yogane jenengan niku. Nah. Tapi kula dereng dirabi-rabi namung dijanjike mawon. Mergo sampean urung rapi. Lah iya. Aku kurang nek pancen dijanji-janji tok lapo gelembeku. Ayo mbek aku ae. Lah alah. Lah kula kareng jenengan. Ah, awakmu wedi paling. Aku ngerti awakmu arepe ngomong nek aku kawin entuk Pak Kadir, anakku mesti ireng-ireng kabeh. Mesti Nggih, ngomong ngono iki katene. Nggih mboten mengke sekedap malih jenengan kula tuntun. Lah apa ya sik iso. Lah terus iki ya apa kadung? Dilokne iki lho. Apa Kok ngomong apa? rabi Lucy. Lah jenengan napa tak sik kiat? Loh. Napa iki sik iso? Lho, ngenyek iki, Dik. Cik, ayo. Ngenyek rene ta? Lah iya. Wingi jamu sing mbok kei entek ya.
Jamu iki lho jamu. Jamune apa to, Mbak? Heh, Kok kae jamu apa? Sik to. mbok kei jamu wingi entek. Aku tilokno napa Mbok sing yo kuat. kapok. Apa? Ora udan rangen njaluk oles. Lah kok iso dikek kuping mergo bonyok. 3 dina kupinge kaya lawa nyepapang. Oh, apa niku? Wis tak putusi. Putus ini. Lus, Nggih. kowe nembang oneh, ya sik kowe dandan sing ayu. Oke. Aku tak nyeluk penyanyi. Sapa sing biasane? Bir kita. Bir kita. Siap. Wis. Lho, lah Met, nggih. iki ben dandan. Nggih, siap. Mungkin dipangan niku. Mboten. Wah, Wis tak lah. iki meneng wae. Ber kita dipangan Pak Kadir ke Bathara Kala. Sik, beri kita aja, Dok. Nggih. Jamba beri kita. Gendang mriko. Kejar. Anak karo wong tuwamu lho. Tak bir kita. Wilujeng dalu, Mbak. Iki anake sapa iki? Napa? Wis nek iko mau gak gelem iki gak oleh. Lho, iki kabeh kok sok karepe dipek iki lho. Lah wis kadung mumet ndasku. Lah iki putune sampean kok sok Oh putuku. ya gak mungkin to, kono mesti golek-golek ya mesti ya milih-milih. Paling gak ya Oh tak golekne nek karo iki enek papane. Mosok. Kok Serius? cedak kene, kelumutan. Keluargane Oh bagus. bener. Bener. Jenenge Suwarti. Wah, Nggih padahal. Nggih, namine Niken Suwarti nggih. Ah berarti sik ono hubungan kali Niken Salindri niku. Bisa Nggih. mengerat nggih. Ayu iku, Dik. Yo. Mbak, Pamundhut saking Pak Lurah Ngale. Ya. Pak Lili ngersake bajing loncat nok. Nggih, Pak. nggih. Langsung ae. Lajeng mawon Slindro, enggak ayo. Diaturake sugeng nglaras Pak Lurah, mugi-mugi kinarya jampine saya ugi dumateng Bapak Bupati. Ya. Nggih, amin. Mugi-mugi tansah berkah lan amanah. Amin. Bajing loncat, yo. Awas, bangun. Apa turu? Tore cong, toju dina. Jokna nemboi, toju dina. Berebeken salon aku. Salon. Wong salon gak cukur kok berbeken. Bajing loncat, bajing loncat ke astana. Aduh, abdi lebat nerosante tianggana bajing Kasadayanya.
Bajingocat, bajingocat ke astana. Bajingocat ke astana. Api dapat, Narosanto di antara. Saka, salira penuas pisan. Hawaton, taruh kesenangan Santo. Api, muter pas ini. Bajingocat, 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 bajingocat. Oh, hijik. Hey, hey. Tepuk tangan Mike. Beri kita. Es luar biasa. Nggih. Saya bengi, saya gayeng. Assalamualaikum. Urusanku ya apa? Wis nduk, wis siap. Gosek nduk, gosek. Niki Dir Bangkadir. Iya. Apa? Lucy Brahman ki wis karo Komet. Ya. Wis sadar kita golekne sing luwih ayu. Bener. Adike Niken Salindri. Nah, iki jenenge Niken Sledri. Enten jeneng Niken Sledri. Adike niku Adike luwih niku. ayu. Bener Ayu. Sampean dadi saksi nggih. Nggih, suarane apik. Wis kene Pak Dalang ngomong ayu aku gelem. Ayu wong sindene Oh. kaeke kurang. Wajahe kurang mencorong. Ah, Kerak mung sak corong. lah iki Iki rong corong. rong corong yo malam ayu Nah. banget iki, Dik. Aja mung tukar cincin. Iya. Ya paling ora tak weni upacara. Kowe sing gading manten. Wis mantep adikku iki Kula wis. nyuwun ana cantuka munya jroning tirta. Lho. Wis Lungguhna lang. mantep. Mudul munyuke. Walah. Ya napa sih, Mbok? Kan iku Iki Ginarebek sang yaning
Niken para salin. putri Domas lah punika candrane temanten ingkang badhe kasamber bledek Kapala kramakaken. kapala kramakaken mugi pikantuk wahyu jodoh suwuk kodhok ngorek kursi sing apik dampingi Tolus kowe iki perias enek Walah manten nggih ya ampun. kene iki tradisine manten iki Run. Iki piye mantene wedok kok ndesek terus saiki. Lah berarti wis cocok Gak karo ngono, Nek. sampean. Ngono lho, Pak. Tresno berarti wis. Tresno. Alah mesrane. Gak ngono niki sikute kok rasane kaya balung tok ngene iki. Iki kena lempengku lara, Run. ya Mosok niken salindri iki. waduh Lho, nuancep ngene. dilus-lus ben sayang Yo. jenggot Iki aku lak bingung mas-masanku. Ya, Iki ojo ilang iki priasan. ya dilus Dek. Halus ta? Iya. Elel. ya apa Run. lapo Tak cekel janggute koyo kasap-kasap ngono. Run. kuwi kukul Kukul. Kukul. heeh Masa puber iku kulen. Mosok kukul berjamaah ngono. Bersama. Sampai brembet-brembet ngene kukul apa iku? Google matamu itu. Iki kok sing sarehne iki wis sing muni matamu mau sapa iki? komet to komet Duduk iki. kuwi anggun kok bocah Anggun ya. bocah halus Delok, Dik. kok sik to Gak oleh. diabani Diabani. mergo ning kene iki tradisine Ah. kaya manten Cina nanti boleh dibuka dan boleh dicium Ngono. mergo wis sah ngono Iki kok manten wedok pola kaya jaran Wong kula dandani sikile amin metotok mawon kok ya. ngono Iki niken Manten salindri. Jawa iki ditung halus. Niken buka ya biayaan ngono. kok terus manten. gangsaran ya mas plak plak kling ya Delok. 1 2 Beda. 3 Ah! Duh. Duh, mati aku. Mati aku. Mati aku. Mati kaget mau. Ayo tukar cincin. Go, ayo, Pak. Ah, tukar cincin apa, Kak? Lah tukarake. Tukar akeh piye wong kaya ngono kok. Iki Sing gelem sapa gak ya? Kudu gelem. Tulung. Aku wis kadang meteng. niki Eh, iki lagi Urung lugu apa-apa nek meteng. Durung meteng. urung apa-apa kok wis. lugu jejer kok meteng metu kental apa piye kok jane. Ah, mbok wis meteng ngono Wis, lah. gak ngene ae. Aku gak gelem mbek awakmu. gosek kuwi gosek Yo. gosek Piye? ya wong wedok iki ben wong lanang ki menarik Ah, senyum sih kamera senyum Senyum. Ah, Top senyum topenge iki lho coploken lho. malah ngedeni kancane rono lho senyum wajahmu tunjukkan Senyum. Iya. Lah mlakune barang ki ya sing lusi ndelok mlakune Nggih, mlaku sing luwes Manten wedok niku luwes. Alah kaya wedok-wedok dhewe kowe. Kita sambut Masih aku ya wedok. Alah. Prakawati Busana Busana Jawa. ayo awakmu wedok sing Untuk alus mendak. oh yang nganggo sepatu iku hansip. diapakne iki? Kok dicepit-cepit ngono? Lah gak dikempet ra kopat kapit ngono lah. laku Rotok mendak bokonge Mlaku. nyedit Mlaku. melampah alon-alon. Nah. Ndenda. Wis. Jaran. lah Iya. ngono Kowe rasa cengengesan to. Lah jenengan iki wong kene melampah kaya Putri Solo kok malah kena eri sikile jentit-jentit. Lah piye Ora mau ngrasani aku jere kaya peyek. Mendak melampah alon-alon. Ndek, Nah, Kewes. tangane lho plak Tangane plak plok plak plok. Kewes. Oke. Ngoten lho. maju ya. Eh, Maju. jare komet awakmu kaya peyek teri jare.
Kalau cek ngomong iki lho. Mboten Pak Dik. Pak Dik. Ora apa-apa, engko teko jero tak antem cakemmu. Maju. Lampak. Nah, bokongnya mendak. Nah, melengos. Iki sing mbau reksa lapangan ngale ya iki. Kok salah terus aku iki? Iki kaki danyang nyai danyang. Mohon izin Pak Bupati, 85 tahun. Mas Tesi masih eksis untuk Indonesia. Loh, Bang Kadir 75 tahun. Amin. Luar biasa. Ya apa? Pengen awet tau kayak iki. Amin amin amin. Awet, awet. Zaman Sri Mulat nggih luar biasa kejayaane nggih hebat. Tuh. Masa keemasan. Toprak umur Oh, Mas Tesi. lho. Sri Mulat Mas Tesi. Rutan Salemba Mas Tesi. kayak tunjuk tenan kowe. Lah apa rutan salem apa gawa-gawa? Lah ditanggap rono kae. Aku ora ditangkap, Lapo? di penjara goblok. Tenang, tenang. Neng aku ora wong kuat. Kuat mohon izin. Kalau Pak Kapolres dari Kepolisian Rawuh. Kowe ngomong aja. Nyapa toh? Kowe ngomong Kapolres. Polisi. Tak antek kon. Iki trauma. Krungu polisi ngoten lho. Tiba kok. Anak polisi kok. Ora apa-apa aman. Aman-aman piye aku dicekel meneng kok. Ora. Oh Loh, dagelan paling top sa-Indonesia. Loh, Tesi. Mas Yoyo Kicay. Makeme dewi. Sinden kesi barang mangan biasa. Kirun mangan biasa. Iki lho. Kowe iki kudu bersyukur. Kowe mangan ditutne, ya ta? Nguyuhe dikawal. Bisa ngopi dikawal. Gek kowe ben gak neng ndi tanganmu diketrek. Kowe nek gak hebat ora. Hebat, kok tak tunjuk temen kon kok. Iku aku dikawal karo polisi goblok. Lah kena apa? Mulane manut karo Bang Kadir to. Narkoba. Ini orang terkuat di Sik to dunia. narkoba iki lho rungokno narkoba iki lho. Narkoba. Kena narkoba. Kena narkoba. Makanya untuk itu Madiun harus bebas narkoba. Bebas. Salah. Apa? Kok Kalau bebas itu di mana-mana kita bisa pakai narkoba. Lah terus kalau Oh, iya, bebas di mana-mana bisa pakai. bebas pakai Bebas. Orang Lah, namanya sing bener. Yang bener itu bersih narkoba. bersih narkoba. Contohnya saya Saiki wis ora sudah berhenti. Gak pakai narkoba. Hebat. Gak pakai sabu. hebat. Gak pakai ekstasi. Lah saiki, Gak pakai ganja. saiki. Bandar. Malah kowe. Pak polisi, Pak polisi. Pak polisi. Bantarin iki le, Pak. Bandar apa rumah samu? Lah niku narkoba. Bandar bakso. Bantar bakso toh? Bandar bakso, bener Pak Kadir. Lah Orang terkuat. orang terkuat. kok terkuat, Pak? Mas Yoyo Dalem. paling kopi, teh, sinden anak wedoke teh kopi, yoga. Pak Bupati pol ya wedang kopi, Susu. pol-pole susu. Iki terkuat. Kok iso? Prostek obat pel. Sing diombe kuwi. Zaman ketangkep kae. Masyaallah. Seneng ke ya? Hah? Aku buat tekan rene arep mbok nyek terus. Ora Mbok kok Pulau di- Soro. ora Iya. dinyek, Kowe ben tekan ngerti. Jakarta aku tak antem itu tenan. Lar ngantemi piung sikile pekoh lho. Ya kancaku to. Lah sapa? Kancaku akeh. Sapa? Iki Samir. Samir. Sapa? Mlebu sepisan iki ojo dipamer-pamerne. Sik. Iki mlebu sepisan. Kok dipamer-pamerne? Mlebu apa? Penjara. Aku iki Doyok pindo. pindo. Polo pindo. Ah, Anak iki iki- pisan. anak sing papat. Lho, Sing papat sapa? Ambar Sony. pira? Papat. Papat. Aku ping 10 mlebu penjara ndak ana wong roh. Lho. Awakmu siji angger wong krungu, aku ping 10. Lu kasus napa niku? Aku. Lah tilik iki. Cilik. Rungokno to ya. Cilik Tilik doyok. daya. Tilik gogon. Tilik nunung. Nah.
tilik iki. Tilik polo. Lah, ben gak repot tilik sampean mlebu sisan. Iya. Enak-enak. Pinter komet aku kon mlebu pisan. Komet karo Mas Kirun. Nggih. Kowe engko karo aku ya. Lho. Nggih, jenengan mbok kula to. Mboke. Mbokne. Mbok. Sik. Mesti ngentut lho. Aku nang kono krungu. Jan raturan Iso kok. mak berat. Wong mosok teng Dek Tet. ben nggih lho. Tet mau napa? Iki. Oh nih, Iki nang Sri Mulato nang kotak umur. Wong wau kula tuntun. ketoprak kotak. Untun wau nggih ngoten kok bret. Oh, wis tak empet ngene sik. Aja ngelokne sampean sumpen nak Kenalan tuwek karo ya. dalange. Berat kaya ngono kaya. Karo dalange iki lho. Nggih, Pak Lek. Pak Lek gitu. Mas, Gitu. Oh, kok salah terus aku iki. Nggih. Mas Ki Dalang. Kowe iki ben Brigita sinden barenge ben ketularan anggoramu, anggora. aura. Aura dan faunanya itu biar. Flora. Ben Kowe sok pinter kowe. Aura Dan faunanya itu masih cemlorong. Flora kuwi. Apa? Flora. Flora sok pinter kowe. Apa? Iki lho sing ngerti. Apa? Ya aku mau. Fauna. Kono kenalan. Ben Enggak, aku meteng kok. kok jane gampang keceng po tumor. Aku jatuh cinta karo aku. Lah dienggo cempolo. Ngono, ndang kenal. Mas. Rasa salaman. Mas Dalang. Alah. Piye kuwi? Wong gemes karo kono sing mau kruwek aku. Tesi nek wong ganteng lak ngono kuwi ya. Alah. Piye? Kesenaminipun kula tesi Mas. No. Kula tesi, Mas. Inggih Mbah Gong. Apa? Mbah Gong. Wah, iki. Syukur. Iki melanggar undang-undang. Masa aku diceluk Bagong? Lah kok nyeluk sapa? Asline jenengmu sapa? Bakti. Asline jenengmu. Abul. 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 Lho, metu kabule. Cowokot buta tanganmu kapok. Tekono dhewe. Tesi ayu apa elek? Ora aku lho. Tesi ayo pelek. Lanang apa wedok? Tesi ayo pelek. Teh. Pisan kas. Ayo pelek. Matur kesuwun. Lho, gak nesu. Tak tekoni. Sadar. Tesi lanang apa wedok? Tesi lanang apa wedok? Krungu dhewe kupingmu. Lanang, Dik. Tesi napa kabul? Tesi napa kabul? Kuwi lho, Bul. Sik, aku tak takon Pak Bupati. Pak Bupati, kula lanang apa wedok? Lanang apa wedok Pak Bupati? Lah kowe apa kenal Pak Bupati? Boleh Pak Bupati? Lho, Pak Bupati. Wah, pangkatne Apa kok 85 Ngono. Ya kenal to aku Pak Bupati. Pak Hari Wuryanto. Iya. Brong wong lawas. Lah iya wong lawas. Lah ya wong lawas mulai Pak Ketua Golkar Pusat mulai Pak Wahono. Pak Harmoko, Pak Akbar Tanjung, Pak Agung Laksono, Pak Yusuf Kala, Pak Abu Rizal Subakri. Ya ta Pak Kabul. Kabul ki. Ya, kabul kajate koyo. Awakmu ki generasi tahun piro mula tepang. Ya alhamdulillah sekarang Slipi. Sing terakhir iki aku rono iki Pak Agung Laksono, Mas. Nggih. Malah Bapak Abu Rizal Bakri kuwi ya remen nanggap wayang. Pernah saya dengan Mas Mantep di Trowulan Mojopahit bersama Golkar seluruh Indonesia. Tepuk tangan pelestarian budaya oleh Golkar. Lah sing nyaku ki anu kiki bar Pak Setya Novanto, Pak Erlangga Sutarto sampai Pak Agus Gumiwang. Nggih. Wis 14 tahun Slipi ora wayangan. Lagi wingi Pak Bail wayangan Pak Bail. Pak Sekjene Yoko Jawa Timur. Nggih, Pak Sarmuji. Pak Sarmuji lagi, Madiun juga kembali lagi. Lah, Jawa Timur. Nggih. Dulu
Sapari Jawa Timur itu diketuai oleh Ridwan Hisyam. Kalingan Rudi Puri. Ya bener. Terus Indah Kuswantoro. Indah Kuswantoro. Artisnya ya Mas Tesi komplit pi. Sapari Jawa Timur. Sapari Jawa Timur. Nek neng pusat munculnya yo artis-artis sampai Ica Trisnawati dikoordinir oleh Bapak Edison. Nah Jawa Timur yo ora tau wayangan DPP sepi ya. Pak Naryo batal ki bosok kabeh mbuh. Ora tau wayangan lah iki alhamdulillah. Oke, kita tampilkan artis-artis Madangkara. Monggo dipun dawuhi. Puspitono lho, apa kae? Ayo. Coba diaturake. Sik Mas. Nggih. Ki enek tamu. Kan yo gak penak lagi. Aja dijupuk. Ya aneh. Bang aku ora oleh. Wong karek ngene ae kok. Aja dijupuk. Galak Nrunyam ki cuy. yo lak galak po. Aja dijupuk. Aja dijupuk. Wis ora dumbuk ki sing nuruti gendeng sapa kok ya. Banyak diwaca. Nggih. Tesi ini hanya untuk kamu sendiri. Oh, gak percaya? Dicek sik tulisannya, dicek sik. Oh, kesuwen macane ilang tulisane. Piye? Ah, Tesi, hanya untuk Tesi sendiri, jangan dikasih orang lain. ini barang bukti kasusmu. Hubungannya apa? Niki wonten pamundutan Mas. Nggih. Nyuwun lagu lali janjine. Oh, nggih. Dibuka. Mek ngene tok. Kene lho. Mek ngene tok, Ron. Balekno. Apa? Mek ngene tok karena duwike. Waduh, Kene duwe piye? kere. Diparing alhamdulillah kene. Ki cekel miku. Kon buka angel ya, Ram. Delok nggekmu apa? Tak bukae. Aduh. Kebiayaan. Kena setunggal. Kena lho. Si setunggalnya malih. Bah, berarti ben Kita ingkang pisan. Ben picek aku ya. oleh kok nesu. Wong wis suwe roh donya ya wis to kok ya. Pak DPD. Pak DPD Pak siapa jenenge? Takon ya. Pak Ketua DPD, sinten Pak? Jakarta. Ali. Ah, Pak Ali. Bali. Saya kasih waktu 5 menit, kalau nggak nyawer mendingan Pak Ali kondur mang. Pangkatmu apa? Dapu apa iki? Lah enak Pak Ali Pak pinarak tok kene sebiayaan kok. Lho pancen yo. Lah iki tugasmu lho. Lah, Pak Mas Mujono ketanuki Golkare Medion ya wis. Sing bayar awake dhewe sapa? Lho. Ya Golkar. Alah ki urunan paling. Urunan piye iki lho? parah. Iki mau sing maringi sapa ya? Lah niku enten tulisane. Gak ngono nek kok ngerti nek seneng aku ki rokok iki ngono lho. Lho Kok iki yo pas-pas pas ngono. Lah iki lho. Iki kok dikek klobet ya pas. Ya ampun. Nuwun sewu lho Mas. Nggih. Nang ndur panggung isin-isine darah irep. Lah gak sedeng. Delok. Sakmu ku lho. Iki lho. Ora sedeng. Gak met sakmu. Gak sedeng. Piye? Sedeng. Napa wau pamundhute? Iki ya sedeng kok, Ron. Ya, PNKB. Pamundhute napa niku diwaos Mas Komet? Lali janjine Lali wonten. janjine. Orek wonten. Monggo sinten? Nggih, terus Mbak Diajeng bersama Mbak Tri Hasuti langsung 3. Wah, diaturake para sinden-sinden Madangkara. Monggo lali janjine yuk dados. Mas Dalang Inggih Bapak. selain Yuwarti Kirun ini baru sudah 5. Nggih. Mas Tesi 85, Mas Kadir 75. Jadi kita merasa bersyukur punya tokoh-tokoh masih nungguin kita. Semoga yang hadir ke semuanya tularan umure dawa seger waras. Allahumma Amin. malah ini 92. Sinten? Jadi saya belum lahir, wong beliau lahir sekitar sebelum tahun 40.
Jadi waktu ngetopraki gamelane cek kentongan, lampune cek lampu sentir sampai Petromak. Ini pelawak juga pemain ketoprak tertua di Kabupaten Madiun. Mohon izin Pak Bupati dari Gandul. Mas dadi kamret. Ya Mbah, Mbah siki ungkahno Mbah. Kowe iki melok ngunggahne sik. Duduk. Toprak. Duduk. Tampani kon dhuwur kok. Gini. Ki met, ki kursine met. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Kanjeng Sunan Kudus. Sunan Kudus. Sapa? Sing diarani Sunan Kudus sapa? Anu Pak Mas Dalang. Sapa sing diarani sapa? Jenengan. Aku. Nggih. Iya wis. Lho, buka mboten nesu to. Oh gak. Ono ki joget ya cek iso. Joget ngene abae. Apa? Aku mbok jaren iki kono apa aku? Lah kowe arep apa? Apa-apa arep aku iki? Wah, ya geragas. Lho, lah iki paling gagas ora ning apa-apa iki. Kenalan karo dalange. Ya, oh nggih. Nuwun sewu Pak Dalang. Nggih. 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 Kula Mbah Kampret. Oh Nggih. Nggih. Sing nami asli Dadi Sutresno. Hadi Sutresno, Dadi Sutresno. Oh Nggih. Mas Tris. Rumiyin nderek ketoprak menapa? Ketoprak. Oh, campur-campur. Oh campur. Nggih. Juragan toprak. Sandirono blajare noprak melok toprak. Ketoprak kula. Makaten. Nggih. Nggih. Nggih nuwun sewu kula niku umur kula nembe saithik Pinten? 83. Gak kurang ta? Tandikane abahe mau 83. 92. Hah? Pas. Oh, ora. 83 ditambah lagi. Tambah. 7 tahun. Ditambah 7 tahun. 7 tahun. Wih. Wis to Ben. Dadi pira? Mbuh rasa ngitung. Gak iso ngitung ta kowe? Ya alhamdulillah aku karo Sri Kuwasa diparingi panjang umur. Ki meng wis sepelan karo komet. Nggih. Sepelan. Piye, Mek? Kowe lungguh to. Rasa ngadeg kok. Anu pengen nembang niku le, Mbah. Nembang apa? Lah sing jenengan senengane lale nembang niku ta? Ayo. Panas kuwi ya? Nggih. Nggih. Panas. Tasih eling nggih. Eh? Tasih Eling. eling. Wong anakku iso kok. Nggih. Putuku ki iso wi. Iya yo ngono ngotot. Nek ngotot ya ora iso ngomong. Nggih. Met, kuwi ki ora kok ngotot, ora tek krungu ora bengok lho. Oh lah, Kok yo- ngoten nggih. Pripun sakit nggih? Iso. Tapi Enggak. Gak sanggup gamelan sik. Panas mlaku. Lah wis ngerti nek Ora. panas kok mlaku. Arep nggone kancaku. aja ditakon kok, Met. Nek nggone kancaku. Sepelane. Panas mlaku. Ora nggawa payung. Pun pengin dipayungi. Apa wong mati apa piye? Apa ngono kok nesu lho Ya ditakon. nesu to, umpang urip mesti payung iki. Nggih. Mangsamu Ora nggawa payung sandale dijape. Alah. Sandale diseret. Oh, diseret to? Seret. Dijape gak oleh ya? Gak oleh. Sandale diseret. Ramaane melentung. Disudet. Ana nanae. Surabaya geger. Olah rame geger napa niku? Jauh abang aku. Surabaya Geger usineng Madiun. Madiun. Daerah pundi sampean? Gandul. Kecamatan pundi? Piang kenceng. Oh, lah niku kula butuh. Itu apa? Pirang-pirang dina niki mboten patek kenceng, kula butuh pil kenceng niku. Aku dhewe ora iso kenceng ya kok. Ah, nek sampean ra kenceng ra apa-apa lho, Mbah. Wis tau kenceng
Gak apa-apa. Gak apa-apa ya? Gak apa-apa. Nek karo Mbak Eca putih kelimpruk nih ya. Iya. Madiun Jakarta janji rukun gendang ngono Mas, yuk tarik. Panas mlaku. Joget. Joget, Mbak. Belakang, Bre. Semangat. Tasik titen. Tasik mboten budheg to nggih? Nggih, berarti tasik semangat. Semangat. Kula tangkleti. Heeh. Seleret titik napa? Titik E. Ya, Seleret titik dhuwur. ireng apa putih? Anu nek putih. Nek putih I. Oh, nek ireng. Pentorek. Seleret jejer loro. Lah sik to, goblok. Kowe sing lali. Ya jingan. Kaya piye? Ah seneng atine kok gobloke. Ya ya. Kuwi piye kuwi lho? Kuwi Sing kleru iki. wis ampet ngono. Mengisenke. Lah iya. Sik diisin to, Pak? Mengisenke to ngono kuwi. Lah iya. Lah iya kuwi piye? Dagelan ora sepet. Lah iya. Dagelan goblok. Goblok kowe. Kuwi dulure Sarman. Kuwi Sarman sapa? Salman wok. Seret, seret, Red. titik dhuwur. Nek putih, Nek putih I, nek ireng. pentorek. I jejer loro, I. terusno. I jejer telu, I. I jejer rolikur. Mesti cel aku terus. Padha esuk. Awake Jagone kuwi sepelane kuwi. Sret, sret palang tengah. Ki mandek apa mlaku? Nganggo mik. Mandek apa mlaku? Nek mandek, Kuwi. Ha. nek mlaku. Bakul kepang. Oh iya masuk bakul Iya, Pak. kempang. Bakul Ha kempang. jejer loro. Ha jejer loro. Ha. Ha jejer telu. Ha. Ha jejer 20. Ha. Lho, sepelan kuno. Terusno, Mas. Sret blenduk dhuwur. P. Sret blenduk ngisor. B. Sret blenduk tengah. Wong meteng. Wis ya, entek ta. Semelane wis. Pak Hariwur, Pak Bupati diaturi tindak panggung. Nuwun sewu Bapak Bupati Harimurti. Pak Harimur. Diaturi tindak wonten ing panggung. Pak Hariwuryanto. Monggo. Pak Hariwuryanto. Pak Hariwuryanto, Mbok bilih mbok pilih. badhe nglayat kula. Hah? Urung. Tenang. Cek krungu lho. Ngono ae nesu lho. Sampean ki sing sabar. Sabar. Pak Hari Wur. Pur Wuryanto. Tanto. Nggih. Pak Bupati monggo aturan tindak, Pak. Kalian mbok pilih didampingi Pak Ali Mukti, Pak Mujono, monggo katuran tindak. Masyarakat Madiun sengkot Monggo Bapak nggih. Manunggal kalian para kadang-kadang seniman senior wonten Cak Kadir wonten Mbak Tesi. Gayo adil makmur mat pantang mundur Madiun maju bangun Madiun maju bangun Madiun maju bangun
Mas Tesi maju, Bang Kadir cek Lucy kono. Mas Tesi kene. Lucy ya paling ora ki nuwun sewu Pak Bupati didampingi danyange lapangan Ngale kan bebas daripada segalanya. Rasa nesu. Monggo Pak Bupati. Sugeng dalu sedaya kemawon niki alhamdulillah hari ulang tahunipun Golkar ke-61 ringgitan tengale guyub rukun ngantos jam kalih tasih full nggih. Amargi niki napa niku aganipun wayangan boten sah sambutan ngoten Pak. Sing penting masyarakat Madiun guyub rukun bangun Madiun bisa lebih sejahtera. Ngoten Pak. Amin. Katuran nembang Pak, monggo kali Mbak Lucy. Langsung mawon niki Menapa, Bapak? kepalane soalnya nggih caping gunung. Oh siap. Capek. Eling masa perjuangan kok menika. Nggih, Monggo. eling masa perjuangan. Mas Dar, pinten Mas Dar? Dindingane to Mas. Ya Pak, nggih. Dek zaman berjuang yor kelingan anak lanang biyen nate janji ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing pigadang biyen nate janji ning saiki apa lali neng gunung baca dongi sego jagung yen mendung tasilihi capek gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo gene ora ilang jone padha lara Monggo sareng-sareng kalian Bapak Bupati kali Pak Mujono ya. Zaman berjuang jor kelingan anak-anak biyen tak openi ning saiki ana jarene wis menang
Pak Bupati mesti inget ini. Ini band melegenda di Kabupaten Madiun. Menapa, Pak? Lagu yang ini pasti ingat. Copodo nelongso jamane Jaman rekoso urip pancet angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulah aja peteng yen dikongkon yo sing temen luar biasa. penyanyi ini Pak niku. Mergo ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng. Nggih. Ulat aja peteng nek dikongkon yo sing temen. Ini pas Mas Hariwur iki tenan. Matur nuwun Pak Bupati. Sembah nuwun. Nggih, Bapak Bupati, Pak Mujono, katresnanipun. Mugi-mugi tambah amanah lan ugi barokah ngayomi dumateng sagung para warga masyarakat ing Kabupaten Madiun. Nggih. Gotong royong guyub rukun. Leres. Nggih. Wis ya. Ngoten nggih, Pak. Lah iya no gandane Kang Sekar. Lah, Paling ora kan. Wis karepmu ngono. ugi kula ndongaaken dumateng sedaya para lenggah. Mugi-mugi saged kangge panglipuring manah sedaya kemawon para pamirsa. Anggenipun makarya saya sregep merga sing jenenge wong nyambut gawe ki ngibadah rejeki kuwi jatah. Insyaallah kabeh wong Madiun